sing dene ratu adil. Wong adil niku pripun, Cuman? Tidak berat sebelah. Seimbang. Wong nek wis gelem adil, niku nek salah disalahno, bener dibenerno niku adil, mbonan. Ngene. Nah, makane tekone ratu adil niku kudu diresiki dhisik. Sakniki niki mun mulai resik-resik. Di pemerintahan Jokowi sedoyo wis gak pilih kasih kowe gubernur kowe jenderal sapu kabeh. Ini ada satu titipan pertanyaan lagi, Balegino. Jualan supaya dagangannya laris, apa resepnya, Mbak? Ada aturannya ada di sini, tapi nek sampean nggih mboten saged ngeterapne jekan. Nggih. Niku enten slametane kanggo nyuwun rezeki. Nggih. Dadi nek buka ya kudu dinone sing pas enten rezekine, aja ngawur. Ngene lho. Nah, usaha niki dino sembarang api ya ngapik ya menung so menang milih dan nek wis menang milih ya awake dhewe kudu milih sing bener sing api kan ngoten. Nggih. Terus nglanjutaken masalah tiang sepa sing pun sedo Mbak. Nggih. Sebagai anak, anak turun, nggih. Untuk dharma bakti ke tiang sepa sing pun sedo supaya pun tiang sepuh nggih tiang sepuh sing pun sedo sepan niku ampas ya nggih pokoke seneni terus Mbah ndak iki ben bener kok nggih nggih soalnya nek sepan niku tebune nek dipenak sarine sepan gua wis karo nggih karo kanggone gua ngeten iki lha nek sepuh nggih nek sepuh niku tegese disesep dipuh nggih disesep dipuh niku pituture kadang-kadang nek nah, kepepet nang ngono ning mbahmu. Ya tambah ning ngene mbahe. Mbah iku nggih tambah-tambahan. Ya disembah-sembah ngene. Nggih. Tiyang sepuh sampun sedo. Anak putune ngabekti pripun carane? Ngabektine nek teng mriki enten Mas. Makane kanggo nyuwune pangapurane dosane sing pun kepungkur teng mriki enten namine mantra pangleburan dosa. Mantra pangleburan dosa. Lah wingi sing sampean nak kula ucapaken nah. Nglebur supatane. Kan tiyang urip niku duwe salah teng nomor 1 bapak mbok. Nggih. Nomor 2 ning maratuwa lanang wedok. Nomor 3 salah teng gene dulur. Nggih. Nom tuwa. Nggih. Salah teng awake dhewe. Makane nek salah teng awake dhewe, contone ujar, nggih. Ujar saking suwene lali. Ane wis saged dilebur. Wonten mantra niki ya Mbak. Nggih, pangleburan dosa nami. Tapi anu niku. Nanti kula urui, Pak. Enten luwen. Termasuk salah tinggene selingkuhan enten. Yo nggih, nggih. Nyuwun pangapura. Kalau sastra Jendro Hayu Ningrat, pun dah kula nanti jenengan medar niku kersane jelas, Mbak. Kalau mboten wani nek medar niku. Oh, mboten nonton nggih. Tapi ngeten lho Mas. Sing bener mawon nggih, kula bener nih. Sane sastra Jendro. Nek tiang-tiang mastani sastra Jendro Hayu Ningrat. Tapi sing leres niku jane niku sastra niku tulisan Hendro niku Bathara Hendro. Nek kowe sinau ning nggone sastra Hendro Hayu Ningrat, iki iso slamet rahayu ngeten lho Mas. Nah, sastra Indra Hayu Ningrat niku enten wulangan 9 cacahe. Tapi kula mboten saged medharaken. Sebab niku mengke wedi. Nggih lho nggih, akhire kaya Dewi Sukesi niku. Oh, laras. Nah, niku gara-gara sapa sing iso mejang aku sastra Indra Hayu Ningrat tak dadene guru rabiku. Akhirnya sing sakit menjelaskan begawan wis rawa tuwa wonge tapi kadung muni ya diladeni akhirnya begitu meteng wong niku wadi niku sing diudarakan mulai awal
Nek kula kan medhar niku kula mboten wani, terus terang mboten wani. Nggih, Mbah. Iku larangane dadine wong sak donya berayah niku nggih. Niku kok. Nek wong liya wani nggih monggo-monggo mawon, nek kula tetep mboten wani. Kula ngugemi sing didhawuhne mawon ora kena diwedhar. Tapi nek santri-santri khusus, wong nggih monggo terserah niku soal e hak. Makane akeh wong sing keblinger niku kadang. Kados masih ini mboten napa-napa jenengan wedhar nggih. Karena mboten. Tetep tetep mboten jenengan wedhar nggih. Mboten saged. Niku sarane kita ingin tahu sendiri laku. Oh. Laku dilakoni nggih. Oke, nggih. Digawuhi. Paham, paham, Mbah. Nggih, nggih. Wedhar niku Gusti nyambung. Nggih, nggih. Ngetos-ngetos dhewe tapi mboten oleh diwedhar. Oh, niku niku. Nggih, nggih. Lah nek tiyang lintu wani wedhar kula niku, kula tingali mawon lho. Pinter nek wong iso medhar Sastra Indra Ayu Ningrat diwedhar berarti bosen urip. Gak kerasa suwe umure. Lha nggih, mboten sembarangan. Mboten kerada apa umure nek wani medhar niku. Lah aku jek kepengin ngomong anak putuku sing suwe. Ya tetep tak sidem mboten wani medhar senajan aku ngerti, ngoten lho. Kalau ini Mbah, urip sejati ini ya bagaimana? Urip sejati, sejati ning urip. Urip sejati ini lho jenengan iku urip sejati lho. Kok sejati ini urip sing pripun? Sejati ini urip ya sampai niku tetep nek gak mangan ya luwe. Nggih. Sebab niku sandangane urip, Mas. Mau urip tetep butuhne pangan. Nek sampean wis gak kalau apa-apa terus-terusan akhirnya ya tengkundi balik ini mesti balik tengah sale niku urip sejati niku sama dilareng cower nangis niku wis urip sejati niku mun mangane saged kudu ngerti kali guru sejati. Guru sejati niku wong tuwane lanang wedok niku lho nek gak ana iku gak ana sampean. Nenek wong arane sangkan paran dumadi wis wulangan lungit. Lha iki bapak arep mbok ketemu iki sing diarani sangkan paran niku. Aku ndelok mbokku wayu wis aku seneng ya iku ketemune wong tua loro niki jenenge sangkan paran. Mbokmu kok Madiun bapake teko Lamongan ketemu dus sangkan paran dus dumadi. Aduh, ya seneng terus dadi sampean. Nggih. Salahku golek nang jowo. Mate ning nek wong-wong ning marani sakan paran dumati wis rumit wis padha men tulis tanpa papan. Lha nek gak nganggo tulisan tapi gak kira lali kok. Kalau ini Mbah. Kalau ini kan banyak orang yang berbicara tentang Satrio opini Ratu Adil. Nah sebenarnya konsep Ratu Adil dan Satrio Piningit yang panjenengan pahami supaya teman-teman bisa menerima dengan jelas seperti apa? Yo, ngerti lah Mas. Sing diarani Ratu Adil. Wong adil niku pripun sih Mas? Tidak berat sebelah. Seimbang. Wong nek wis gelem adil. Niku nek salah disalahno, bener dibenerno niku adil mbonan. Ngene. Nah, makanya tekone Ratu Adil niku kudu diresiki dhisik. Sakniki niki mun mulai resik-resik di pemerintahan Jokowi, sedoyo wis gak pilih kasih kowe gubernur, kowe jenderal sapu kabeh. Niki Jokowi niki. Niku nek di dalam pemerintahan. Nah, sakniki di dalam alam. Alam gumelar sing ketok niki lho. Iki mun mulai tekane adil. Mulihat banyune, longsore, angine, obongane, sampean delok pundi-pundi. Nah, niki mun mulai arahnya ke sana. Nek wong wis ngerti kabeh, mangke nembe Ratu Adil niku ora ngawu. Tandane napa wonten tandane? Indonesia ini dihubungi jaran itu sedih notok ngeten pun kemput
mangke nek kadhe jaran ireng klambi ireng sembarang serba ireng. Sedina Indonesia niki dipengingetan kali jaran niku. Mboten enten wong dangak wani niku mboten enten mangke. Sedaya sendika dawuh. Ora to adil niku jalma menungso. Lung nggih mangke. Tapi nggih gondrong, Pak. Mboten. Sayang. Sayang nggih. Nek nek gondrong nggih kula nggih. Nggih. Mboten. Niku tasik dangu napa mboten ketingale, Mbah? Nggih niki lho Mas Dirsi sik. Niki mengke enten tatarane kali sing dereng kelakon. Tapi nek misale wujudnya Ratu Adil itu hanya satu orang, kesannya kayak film-film anu gitu, Mbah. Pakai kuda, mungkin. Nggih. Nggih. Tapi itu pun nanti ampun nenten ndak ada orang bangkang istilahnya sing napa? Nggih. Istilahnya ngoten. Kados film kolosal ngoten lho, Mas. Nggih. Nggih, ini memang membuat seperti itu sebenarnya wis dikek gambaran dhisik, Mas, menungso itu. Oh jadinya nanti seperti ini. Nah ini mungkin tatarannya nih eskadok desa suwung kota sepi ya. Ini ku ngelewati ini. Nah ini masker ini pas semun di pokok. Masker ini kemana saat ini kus. Ini ku pun perambang kok. Pribun. Ya uang saat ini kus kak. Oleh salaman, wis cukup kayak mbien balik zaman mbien rahayu ini tok. Gini apa itu? Salame Budha Wisnu. Lho geket riyen tiyang Jawa nek salaman nang ora ayu ngeten mawon. Lah nek Cina ngeten. Nek Cina digegem ngeten. Nek wong Jawa ngeten. Berarti enten sing meksa niki ya bali ngeten. Mboten sing meksa. Lah niki leluhur sing golekne dalan. Oh, makane wis dimulai saiki rayu. Iki dibungkus. Aja kakan swara kowe iki. Sak kira akeh wong sing ngene tok. Nggih. Iki sukan bungkem iki wis. Nah. Niku pasemon asline niku. Jarang yang ngertos niku, Mas. Heeh. Jangan banyak mulut, iki tutupan wis, tutup mulut iki rekene iki. Ngoten. Iki pasemone wong Jawa niku alus. Terus kirang kale tatanan wae napa, Pak? Lah nek wis desa suwung kota sepi. Pertanyaane wong e teng pundi? Lah niki lho. Niki wong ini ku padha buka gunung. Goleke dununge uripe dhewe-dhewe. Sebab saiki rong dunung karo uripe. Mane wong nek buka gunung iki mesti jelas kaadane sing dilakoni kali niku mengke ngerti-ngerti dhewe. Tapi ngene iki wong Jawa niku angel. Mboten oleh sembarang ngomong. Larang anune omongane wong Jawa. Wong sampean ngeten iki lho gak ngrumah. Saket jelasne ngeten. Nggih lho, Mbak. Ya lha nggih niku napa? Tapi pasti ada, Mas. Wong ning darah ini pasti ada. Wong niku dingge patokan kene ana ngoten. Mangke saket ngumpul dadi siji kados sing jenengan arane arahnya. Bapak kan mau mengumpulkan semua sesepuh nih ke wau. Ini ku calon ini gimana? Ini ku makanya ketemu nih tadi. Okay. Terus yang sangat populer itu Jongko Joyoboyo. Kok sakit anu ya? Terbukti semua danten wonten nggih. Karena dia itu tetese Wisnu. Oh. Sri Haji Jayabaya itu. Lho nggih. Tetese Wisnu sadurunge kan mantan teng Jayabaya mangke totong Brawijaya. Mantan Brawijaya itu kan hilang. Hilang. Wisnu Dewa Wisnu niku. Nggih. Bathara Wisnu niku kan nek nunggal dadi raga kali niki nggih panunggal namine nggih Wisnu. Nunggali bapak mbok dari aku sampean niku nggih Wisnu. Nggih. Tapi Bathara Wisnu ne dereng teng mriku. Wong sampean dereng nyumerepi. Nah niku nek sampean gelem poso kanthi cara niki mangke saged ketemu dhewe. Mun nek ana aku sing tak ngenyeri besok calon iki. Ngaten. Nggih, nyun sewu, Mbak. Di salah satu kesempatan spiritual saya, itu pernah menjumpai Bathara Wisnu niku. Nggih.
Bathara Brahma, Wisnu, Bathara Siwa niku nate kula panggih. Nggih. Ternyata teng raga kula kiambek. Yo nggih, nggih niku lho Mas. Mangane sampean kepengin petuk urip sampean dhewe niku Wisnu ni sing ndi ya golek ana dhewe kaduk. Nggih. Mangane nek enten kata-kata nggih. Gustiku yen cedhak tanpa singgolan nggih yen adoh tanpa wangenan nek adoh ndak ada batas sejauh mana ya saling jenengan gak gelem nyedhak tapi nek menyatu Gusti niku nyatu kali jenengan nggih mboten sama nyenggol kali nggih nggih Wisnu nggih